komeng nang mriki ta? Krungu ta kowe? Kowe krungu ben. Ih, 3 juta dia kok. Golek poget 3 juta, nggonku 3,5 iki. Man 100 ya, Man. Kono wayamu. Aduh. Wong sate mak tukang ngemis ya. Ngresiki. Longko to? Aku ki ngresiki iki lho. Ya, Lah ya iki nek ora tak resikne sikil lara. wah bapakmu mbel pentol. Karena kono kan jajan pentol. Pentol apa? Tahu alat e pon. Teko tahu alot barang yo tumon. Ya apa? Kata, trunyu ono kowe. Ulo ning kene dibaturi bosing. Nek bose. Wedi ele kowe. Oke. Kowe iki lho kok teko kono ki lho kok. Jolodong barangnya dibaturi masin iki. Udah dhewe wedi ele. Keranjingan lho cah-cah iki kok iso.
dodolan apa? Kok kejahatan nek keluar itu piye lho? Lah pakai catmu ora apa-apa dhewe. Lah aku lan jatile pinter batine kayak Wong aku ki lak karepku kowe nyambut gawe kuwi engke tak comne tak emplunge bumbu. Kowe ki lho kok aku ki lho wis prei mangan mie. mie apa kowe mangan mie dene beda. Aku pengen pentah. Kudu kuwi. Kudu kuwi kok karepe dhewe kok iso. Nuwun sewu saderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki sehat sedaya nggih Pak Bu. Alhamdulillah aku lagi roh iki nggih. Bancar duwe gawe neng griyane Mas Giman. Penontonnya mlumpuk tumblek-blek. Alhamdulillah. Kanca-kanca reog nggih rawuh. Dadi kan boleh oke. Seniman gajah-gajahan nggih rawuh. Ya ngene iki lho sing seniman iki ngumpulne sedulur sing gawe guyub rukun akeh delok wong akeh. Nah kuwi lho sing bener kira ya kuwi to. Kuwi undangane lho. Apa? Tak macane iki. Hah? Tak macane. Tak wacane. Ana wacan. Piye to kuwi? Kuwi kalau aku ki maksudnya lak bener nek kowe iki lho nek mumuni wingi piye kok iso. Tak macane. Tak wacane. Ngene. Ngono masak kene iki tukaran ya. Iki bocah iki kok angel to. Maksudnya aku ki bener nek omong-omong kuwi ki lho. Yo yo. Kulo. Tak macane. Iki kok batek tak Oh macane. iya iya. Oh, udah rasa tulisan geger. Maksudnya nek maca ngene iki ki arep munine kuwi tak wacane ngono lho kok. Lah macan ki lho suarane piye kok? Oh. Para lecuk. Lah kowe iki kok gledhi sae. Kok kleru dibenakne kok nesu ki lho kok. Tak macane. Batek kok. Oh. Mas Diman. Monggo jumeneng Mas lagune Mina Jinggo. Mina Jinggo lu. Iki bocah ki lak kaya ruh langgam. Aku melu Pak Haji kayak ngono kuwi lho. Mina Jinggo tak gentar Hidung. Mas Suman. Karo bojone. Ya. Lagi itu tak macane. Bateke tak macane. Macane macan kok. Lah kok kowe iki kok sithik-sithik ngene nih. Manut gamelan lho. Ini gimana ora apa-apa kok kono. Iki apa? Lah iki lho iki. Tak macane. Wong gimana lho urung enek ning iki. Lah kok kowe sithik-sithik ngene. Oh gimana urut? Lah iya to kok. Lah kowe tuh nek gimana kok ngene. Niki Ora ora kena apa-apa. macane iki. Lah kok iki kok. Wes tak baca cengengmu lho. Hah? Ora aku. Aku ku yo mbantuni kowe lho Kang aku. Iki gegojekan. Nah, Gam. Iki yo gaman iki dikon maju. gaman. Giman. Dik. Apa kau bikin? Anu man gaman. Mina cok. Sapa jenenge sapa? Gaman. Ngono giman ki kuwondang teko Jember, Surabaya, teko Jakarta, Malang wis kempet Jawa ki saka Jawa Timur teko Jawa Barat iki kondang giman. Lho kondang. Kowe ora jenenge asli sapa? Ugi. Sugianto Ugi. Lajeng sapa jenenge? Sugianto Ugi.
Aku pengen ketemu sama MC ini mantenan mau. Apa? Oke, menika ketemu kali Sigi. Sigi kok iso. Acarane temantenan. Kemantenan. Manten, apa to sing ditegesne manten? Mantan dek duit nggak perak ini kalau mantan ini. Ora kok kuwi to maksude. Manten ki mantepe ati wis tenanan. Dua insan, dua sejoli iso pengen bangun rumah tangga yang ke depan. Atine kuwi seneng wis tenanan. Karo apa ki? Bapak ibuke Mas Diman kalian bapak ibuke Mbak Ani menika diarani mantu. Mantepe arep nampa putu. Tak kira oleh untune iki maju. Yo. Ning nunung Tantan. Iya. Mati kene ukara aku. Kok malah cumpuli kok malah. Ranjingan lho. Tak tutuk sing ganjel gak enek. Ketoke gedok. Aja mak ngono kuwi lho iki dina iki raja karo ratu kok. Lho. Rati majeng mawon. Maju, Mbak. Mas gimana? Wah, jangan sawang kok iringan ngono nggih. Kok tau Sumedang Surabaya. Kowe iki mbojo ngono. Ben, iki kancaku perjuangan. Iya iya. Kok menolak sikut tekan. Gue matamu nyalo gue. Iki banyak juga aku nyalo. Kowe iki mbok aja kulino tlunyukan. Kalau nek aku Adewe iki nek iki dina ya kelas adewe iki di bawahe Mas Giman. ora, Mas Giman iki bose adewe. ora bos. Lah kok iso ngono? Iki nggih matur suwun alhamdulillah muga-muga ayah baru kula niki dadi kemarin sakinah mawaddah warahmah. Sik. Iki tak cedhek iki tak gendang. Aku kok gendeng botone. Kowe muni piye? Aku duwe ayah anyar. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Lah kok iso ayah anyar lho? Jenenge iki sapa? Ani. Ani buku wudu. Sarane buku pindah karo iki perkara ki minyak wangine. Lah minyak wangine ngopo? Tramadol. Iki ki ani udane bukmu kae. Lah padha karo jeneng buku kok. Jenenge lah padha nek cara pawakane lah ya mending Mbak Ani iki. Kok meneh buku lho. Bukmu apa wae sikile dawa seh ngono. Matamu. Ning mbakku. Ya kuwi mbakku barang. Boleh manik terus gimana iki? Giman iki giat, man iki beriman. Muga-muga Mas Giman iki giat ngopeni bojo sampe tuwek ning aja mripatmu plilap-plilik kaya kono. Diteki wong mengko. Dadi ning jaba iki lak enek ketoke enek wong ayu ning sampean kudu sadar. Sing nang omah ki luwih ayu lah kaya ngono kene. Man iki beriman nasak nakal-nakale awakmu sak sibuk-sibuke kerjamu. Eling 5 waktu. Salat. Oh, guyu tato iki. Ilmu tuwek. Karaoke kan Mas Basola.